kepareng panjenengan dipunaturi lelenggahan pinaraan mugia kanthi mardu-mardi kaning penggalih awit sedaya para keluarga calon kadang besan saha calon kadang besan minulya Bapak Subadi sekalian ugi badhe nderekaken ngregengaken ing mangke tata upacara suci abdun nikah ipun calon pinanganten kekalih inggih punika Kesumaning Ayu Roro Ria Wijayanti ingkang badhe dhaup krama dumateng Nak Mas Bagus Aditya Hari Respati menika atmaja putra saking Bapak Eko Pramono ingkang sampun swargi ingkang mijil saking laladan Purbalingga Jawa Tengah Indonesia. Menawi sedaya para penderek pangombyong agung saking Ibu Tati Restiati mbok menawi sampun sumadyo ing gati sumangga kula aturi enggal mlebet wonten ing dalemipun Bapak Subadi sekalian. Sedaya para pangombyong agung saking keluarga Ibu Tati Restiati sesarengan dumateng calon pinanganten sarimbit ingkang sampun lumampah tumuju wonten ing sasana upacara suci. Calon pinanganten sarimbit ingkang sampun kagandeng dening ingkang rama dalah Ibu panjenenganipun Bapak Subadi dalah Ibu Swarti kala wau wonten ing laladan gapura ngajeng calon pinanganten mbok menawi dipun unjuki kaliyan tirta wening pinangka kendi pratala calon pinanganten kakung kanthi lelampahan tumuju wonten ing dalemipun Bapak Subadi dalah Ibu Swarti saha kairing pangombyong penderek agung saking Purbalingga Jawa Tengah. Nyuwun dalem sewu sedaya para pramusaji ugi para keluarga saking Bapak Subadi kepareng nampi sesanggan ingkang sampun dipun asta dening sedaya para keluarga saking keluarga Bapak Eko Pramono Swargi dalah Ibu Tati Restiati. Anggenipun maringi sesanggan monggo ibu-ibu panjenengan ingkang nampi sesanggan kalebetaken wonten ing dalemipun Bapak Subadi sekalian Ibu Swarti. Nggih, monggo ibu-ibu kepareng parikedah nampi sesanggan ingkang sampun dipun beto sedaya para keluarga pangombyong saha penderek saking Purbalingga. Tebih-tebih saking laladan Purbalingga
tumuju wonten ing laladan kota Kudus wonten ing Dukuh Kalioso Desa Karangrowo Kecamatan Undaan. Sedaya para bapak ibu pangombyong agung sasampunipun panjenengan rawuh sowan lumebet wonten ing dalemipun Bapak Subadi kepareng panjenengan kula aturi lenggah wonten ing sasana kursi pinajang ingkang sampun kasediaaken. Ugi bapak ibu saking keluarga Bapak Subadi kapurih nampi sesanggan ingkang sampun dipun aturaken wonten ing ngarsa panjenengan tika sami. Semoga ibu-ibu kula aturi pinarak wonten ing dalem. Nggih, panjenengan kula aturi sugeng lelenggahan, sugeng pinarakan. Mugi kanthi mardu mardikaning penggalih sakrawuhipun kadang besan saha sak pangombyong ingkang sampun pratitisaken lelenggahan wonten ing sasana kursi pinajang awit panjenengan dika sedaya sinambi ngrantu upacara suci abdu nikah saha ijab kabulipun calon pinanganten sekalian kesemaning Ayu Roro Ria Wijayanti ugi Nak Mas Bagus Aditya Hari Respati wonten ing kalodhangang punika kirang langkung sampun tabuh 9:06 menit dados kirang langkung kirang 15 menit mbok menawi petugas kantor urusan agama Kecamatan Undaan saged sowan rawuh. Dumateng kadang besan minulya saking Purbalingga saha keluarga agung pangombyong penderek anggenipun lelenggahan kanthi syukur naning penggalih sinambi ngunjuk unjukan sarta dahar nyamikan ingkang sampun kasediaaken dening sedaya para kalawangsa agung saking keluarga Bapak Subadi Dala Ibu Suwarti. Matur sembah nuwun sugeng lelenggahan sugeng pinarak mugi kanthi mardu mardikaning penggalih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa aqsaqbihi ajma'in. Amma ba'du. Nugroho sagunging para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang pono ing pamawas saha legda ing pitutur, para alim para ulama ingkang tansah kalau tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu kinebekten panjenenganipun petugas kantor urusan agama Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus ingkang satuhu bagya mulya, panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Subadi dalah Ibu Suwarti saha sakala wangsa agung ingkang tansah bagya mulya, panjenenganipun calon kadang besan Bapak Eko Pramono Swargi dalah Ibu Tati Restiati saha sak pangombyong ingkang tansah kinebekten, panjenenganipun para bapak ibu kadang muda werda kakung putri ingkang sampun nampi pakurmatan. Muga kita tansah nyuwun wonten karsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring welas wasih, paring taufik sarta hidayah lan inayah sehingga kalodhangan enjang punika panjenengan tiga sedaya saged sowan rawuh wonten ing dalemipun Bapak Subati sekalian kanthi wilujeng kalis nirhing sambikala. Selawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu galing nabi lan rasul ingkang badhe paring pangayoman, paring pitulungan dumateng panjenengan tiga sami ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kinebekten, kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan tiga sami pinangka prataning adicara tata upacara suci abdu nikah saha ijab kabulipun calon pinanganten sekalian inggih menika kesumaning ayu Roro Ria Wijayanti dalah Nak Mas Bagus Aditya Hari Respati. Wonten ing pahargyan punika kawula badhe hangrancang urut roncaning tata upacara suci sepindah pambuka dukap adicara ingkang angka kalih inggih menika khotbah nikah saha ijab kabulipun calon pinanganten sekalian saha sadoanipun wonten dukap adicara ingkang angka sekawan inggih menika pembagian buku nikah saha tanda tangan buku nikah sak sanes-sanesipun. Mekaten kala wau atur urut cendaning tata upacara suci wonten ing kalodhangan enjang punika. Monggo kita bikak kanthi waosan Al-Fatihah. Mugi-mugi calon pinanganten anggenipun netepaken kewajiban upacara suci pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang maha suci kanthi winantu suka ing basuki kalis nirhing sambikala bibarakatil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Matur sembah nuwun wedene ndungkap adicara ingkang angka kalih inggih menika khotbah nikah ijab kabulipun calon pinanganten ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak petugas kantor urusan agama Kecamatan Undaan Kabupaten Kudus saha sak doanipun wekdal saha sasana sumangga kawula semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi nahmadahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yadlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dinihi kullihi walau karihal musyrikun. Wa ba'du fa innallaha ta'ala ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifaha fa aw'ad alaihi. Faqala ta'ala
Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna wa antum muslimun. Wa qala ta'ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalikal ayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rabi an sunnati wa laysa minni aqulu hada wa astaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fajal muttaqun. Ya ahinal mubarak. Adia Hari Respati bin Bapak Eko Purnomo almarhum. Uzawi juga alama amarallahu bihi min imsakin bima'ruf wa biqaulihi ta'ala wa asiruhunna bil ma'ruf. Saudara Aditya Hari Respati bin Bapak Eko Pranomo almarhum, saya nikahkan dan saya kawinkan Ria Wijayanti kepadamu menggunakan wali hakim dengan mas kawin perhiasan emas dibayar tunai. Ria Wijayanti binti Bapak Subadi untuk diri saya mas kawin tersebut dibayar tunai. Pak. Barakallahu lakum wa barakatuh. Barakallahu ma fi ma'adhima Allahumma alif baina ad-dini wal ma'i wal bilma kama labdana abina Adam wa ummina Hawa wal bilma kama alta baina Ibrahim wa Sarah wal bilma kama alta baina Musa wa Safura wal bilma kama alta baina Yusuf wa Zulaikha wal bilma kama alta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wal bilma kama alta baina Ali wal Fatimah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barakatul fatihah. Nurigi pinanganten putri kepareng jengkar saking sasana busana tumuju wonten ing sasana upacara suci.
Panjenenganipun Ibu Sanggaryas pinanganten pinangka juru busana saking pinanganten putri kepareng jengkar saking sasana busana tumuju wonten ing tata upacara suci. Sumangga. Nyuwun dalem sewu jengkaring pinanganten putri saking sasana busana tumuju wonten ing sasana upacara suci dipun iringi sendratari Rama Sinta. Nyuwun dalem sewu Bapak petugas KUA nggih. Monggo kula aturi sumadyo ing gati sanggar tari Nyuwun dalem sewu sendratari ini durung dereng siap siaga kepareng pinanganten putri mawon Mas dipun jengkaraken mangke sasampunipun ijab rampung mangke pinanganten sarimbit tumuju wonten ing panti busana kairing kalian sendratari Ramasinta kemawon nggih ngaturaken cekapipun wektu monggo. Mriko pinanganten putri kesumaning Ayu Ria Wijayanti sampun jengkar saking sasana busana badhe panggih kalian ingkang garwa Nak Mas Bagus Aditya Hari Respati. Pinanganten putri parikedah sungkem dumateng pinanganten kakung pinangka Raka garwa. Kewajibanipun tiang estri parikedah sungkem hormat kalian ingkang Raka garwa.
Mbok bilih sampun paripurna anggenipun panggih saha sungkem pinanganten kekalih dipun aturi lenggah wonten ing sasana kursi pinajang pinangka tata upacara suci. Putra pinanganten kakung menandatangani buku nikah pinangka sampun resmi tata upacara ijab kabul. Salajengipun pinanganten putri Roro Ayu Ria Wijayanti menandatangani buku nikah. Monggo saksi boten. Nggih. Bapak Ibu mahar putih Bapak Ibu. Mahar nggih. Penyerahan mahar saking pinanganten kakung badhe katampi pinanganten putri. Dipun tampi kalian pinanganten putri, lihat kamera akan diambil gambarnya. Hadratul Mukarramin, para alim, para rama kiai ingkang kawula boten saged sebat siwasalipun, para sepuh bini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah akdun nikahnya Mas Aditya Heri Respati pada hari ini berjalan dengan lancar, sah menurut agama kita, agama Islam. Kami catat pada nomor KUA dengan nomor 116776764 116776765. Kalian sudah resmi menjadi pasangan suami istri. Monggo muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Pripun perasaane Mas? Sampun pulang napa dereng? Mas Aditya Haris Pasti dan Mbak Ria Wijayanti, semoga kalian menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin Allahumma amin. Mungkin dari saya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Para inggih sagunging para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kinebekten, bekaten kala wau paripurnaning gati tata upacara suci abdunika sahijab kabulipun pinanganten sarimbit kesumaning Ayu Roro Ria Wijayanti ingkang sampun dhaup krama dumateng Nak Mas Bagus Aditya Hari Respati kanthi lulus arah harjo kalis nirhing sambikala boten pikantuk rubida menapa. Wedine sak paripurnaning tata upacara siji wonten ing kalenggahan punika monggo sedaya para kadang-kadang pramusaji menika wekdal istirahat kepareng paring dedaharan dumateng sedaya para tamu, para sederek, pangombyong saha para keluarga ingkang sampun sawektara lelenggahan pinaraan wonten ing dalemipun Bapak Subadi sekalian. Monggo kadang-kadang pramusaji pari kedah paring dedaharan. Monggo.